Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ut tabi'in ila yaumiddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para alim, para ustad, para sesepuh, para bini sepuh sedaya kang kula hormati, ki sedaya tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemerintahan, tokoh desa, tokoh dusun kang kula hormati, kang kula mulyakaken. Ngapunten boten saged kula sebutaken satu persatunipun saking tokoh-tokoh kula wau tanpa mengurangi rasa hormat, rasa takdim kula dumateng panjenengan sedaya. Ugi monggo kali didahar, kali didugekaken sing sedekah ben seneng, sing sedekah jane ketrima nggih. Kok rasane kok sik warep. Lah sampean kok kepingin terus tasnya kok kosong, mulai paham mulai langsung guyu berarti paham. Lebokno tas saya iya wis. Oke sedaya takmir masjid, takmir langgar, takmir musola sedesa Argosari, sedesa Sidomulyo, sedesa Kemiri ingkang sampun hadir wonten majelis atawasul dalu niki. Tak dongakno sepisan malih anggen panjenengan rawuh, anggen panjenengan ngurusi langgar masjid musolai langkung-langkung dalu niki berjuangi ngiring jamaahe masyarakate derek-dereke rawuh wonten acara dalu menika wonten ing panggenan menika. Tak dongakno muga-muga panjenengan sak keluarga dipun paringi gesang ingkang tentrem lan barokah. Ugi ingkang kula hormati sedaya pengurus Majelis Atim Atawasul, pengurus Kemiri Atawasul Mangunrejo Leduwur, Atawasul Argosari, Atawasul Mendrong, ugi lintu-lintunipun ingkang sampun hadir wonten ing dalu niki. Para panitia penyelenggara utawi para donatur lan derek-derek ingkang sampun ndukung, ingkang sampun bantu wonten acara tawasul teng Bendrong niki ingkang saestu-estu kula matur suwun sanget. Kula makili sedaya pengurus matur suwun sanget atas dukungan, atas kelonggaran panjenengan sehingga acara niki saged berjalan kelakon kelawan apik, berjalan dengan sae, lan mugi-mugi amal utawi kontribusi keikutsertaan panjenengan sedaya masyarakat mriki kerawuhan tamu sak meten kathah niki muga-muga anggen jenengan mulyakaken, anggen jenengan menghormat, muga-muga dusun niki dadi dusun ingkang aman lan tentrem. Amin Allahumma. Para hadirin, para hadirat, para bapak ibu jamaah tawasul ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken. Monggo kita terusaken pengaosan rutin menawi atawasul Argosari Teguhan niki pancene Rebo Legi malam Kemis Pahing, engken Ahad Kliwon malam Senin Legi atawasul Kemiri, engken Jumat Kliwon malam Sabtu Legi atawasul Sumber Kreco, Rebo apa Cak Irwanto? Cak Irwanto ndak di Leduwur. Lah sama sing duwe Leduwur. Malam Kemis Pon. Apa sih? Malam Kemis Pon berarti rebone napa? Rebo Pahing.
Rebo Pahing malam Kemis Pon niku atawasul lok dhuwur. Manggon Rejo ledhuwur. Dadi tiyang Bendrong jamaah Bendrong mungkin nek pun wayahe ledhuwur ayo teko mriko. Lho nggih dari dhuwur teko dhuwure Bendrong nang dhuwure ledhuwur. Heeh. Mudhun munggah maneh. Para hadirin, para jamaah sedaya, tutuk pundi niki nun sewu ngapunten. Halaman pinten? Iki sing diwangkit niki, sing diwangkit niki. Nah, niki sing diwangkit niki. Nah, niki wangkite sawah, wangkite Tegal niki sing duwe niki. Oh, pun mantun niki. Nah, niki lho. Wah, niki waktu sholat nih. Ah, nggih, aku tusan. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah sedaya monggo kita terusaken ingkang ngasta kitab dalu niki halaman 22. Wonten mriku sing badhe kita bahas faslun utawi fasal auqatus sholati, yaiku bab nerangno pira-pira waktune salat. Waktune salat, lah waktune salat niki dadi rukune sembayang. Rukune sembayang niku termasuk ngerti nang waktune salat. Oh wis manjing, berarti oh wis masuk waktu. Oh berarti mlakoni salat niki pancene dadi rukun. Nggih. Para jamaah sedaya kula njenengan kudu ngerti urusan waktune sembayang. Aja sampai los dol. Aja sampai los gak ngerti apa-apa. Iki wis anu ta? Iki asar ta? Lho, ya apa? Ki kudu ngerti nggih. Auqatus shalah iku khamsun iku ana 5, siji awalu waktu zuhri, yaiku pertama kaitane waktu zuhur. Para jamaah sedaya iki sing kita bahas niki urusan syariat, urusan salat. Salat niku para jamaah sedaya nggih, lek dipreteli hurufe ana 3. Ana shad, ana lam, ana ta. Iku duwe arti dhewe-dhewe. Artine apa? Sing shad niku maknane saunun. Shad saunun, sona yasunu saunan. Apa artine? Secara otomatis diprotek iku dilindungi. Jadi tiang niki lek nglampahi salat mesti dijogo, direksa, kareksa. Saunun niku maknane kareksa. Jadi tiang niki lek burung nglampahi salat mesti direksa. Mesti direksa. Direksa saka nglakoni elek, direksa saka hal-hal sing boten sae, direksa dijaga dari kegelisahan, dari kegundahan, dan direksa dari berbagai macam musibah bencana. Miku lek ne wong gelem salat, sote tok ae wis maknane dijaga. Berarti ujung-ujunge apa? Ujung-ujunge berarti sing digoleki ndek jerone salat niki muga-muga diparingi lah niki. Wong lek kepengin slamet sembahyang. Ha nggih. Kudu sembahyang. Nomor kali huruf lam. Lam iku apa maknane? Lutfun. Lutfun iku maknane lembut. Tiyang niki nek purun salat mesti atine lembut. Emosi wis talah. Emosi ngamuk atau wis model apa talah wis. Tiyang niku lek sik duwe lakon salat iso ngendhaleni. Iso ngendhaleni. Wis salah. Ngawamuk kaya apa wis, iku sik iso ngendhaleni. Kalap kaya apa ah? Yo. Kok sik tau salat, sakmo cepet waras. Cepet waras, tapi nek salate gak tau dilakoni cak. Wis kadung kalap gak waras. Ya. Ya. Tak lah emosi kaya apa, ngamuk kaya apa lek tiyang niki nate salat
urusan sholat diperhatikan, sholat iki bisa mengendalikan. Lutfun, kelembutan akan terjaga. Saestu gak sampai berbuat sing menimbulkan penyesalan, gak sampai pengkerengan, kerekeran, taukaran, apa jenenge cocot-cocotan, sampean ambek bapakne arek sampean kok gelem sholat, terkendalikan, gak sampai tak tekek orang, ya paling ya tak ngono tok, nekek temenan gak wani, tak ya mek ngono tok. Ya tak tekek kon kok oh sing kok ae wis paling kok kali jan sedeng lali iku tak bianting kon kok lha sing kok ae kok ora saiki lha iki tiyang niku lek purun salat lutfun, diberi kelembutan, sak kereng-kerengi menungsa, sak ganas-ganase menung emosi ngamuk kaya apa sik dikei kelembutan, dadi gak sampai berakibat penyesalan sing fatal, penyesalan sing luar biasa. Temenan ya, ngenyang rego ya ngono, ana kewelasan saestu. Kula niki mbuktekno transaksi dagang, anyang-anyangan barang, anyang-anyangan barang, anyang-anyangan iku loro, ono anyang-anyangan barang, ono anyang-anyangan nguyuan. Oh ya, iku anyang-anyangan Gus, ya iya. Iki anjene kepengen dadi lek sampean gak dikenekno ngantuk ngono lho. Lah iku lho sing tas teko wis padha sembojong ae. Iya. Ngene ku sampean ganjel roti telak moro. Ora nggih, moro melek. Monggo kali di dahar, monggo. Oke. Ya. Anyang-anyangan barang, transaksi barang. Jenengan transaksi nyang-nyangan barang iku lek musuhe iku ngadepine sing didepi iku wong sik gelem sembayang, iku penak. Ora bekongkong, ora walot, ora patok bangkrong. Patok bangkrong dilongi titik lho gak oleh. Waduh dudu. Jan ono ngene iku. Wong iku dilongi titik mudhun titik gak oleh. Engko ujung-ujunge dadi ya ngono. Iki dadi lho ya. Dadi sampean iki kudu ndang dijogo meneh seje wis. Waduh. Meneh kok kedisikan keluru EPT seje lho ya. Waduh. Musuh wong ngeten iki waduh. Nggih, ngene iki ya termasuk mangi kok biantinge wong ngene iki. Tiyang niku lek purun salat si ana lembut. Cak, iki ngene tak dadi. Nggih, wis tak dadi wis. Lah iki tak kei panjer sakmene. Ya wis, sing penting wis dadi ana panjere. Lho, enteng. Lah sing tuku ya ngono, sing tuku niku kok ahli salat, iku dikeki rasa wedi kali Gusti Allah lek gak nepati. Lek gak nepati mesti wedi. Lah anggene supaya selalu tepat dan selalu berusaha tepat, kok gelem salat akan ditepatkan oleh Allah Ta'ala. Saestu. Nah, mila niku saiki lek kok semayan, saiki kok janji, kok wangel men yo aku iki kate menuhi janjiku iki kok walot men yo. Grayai salate dhewe. Saestu Cak. Niku kunci lutfun, memang maknanya itu sesuai dengan jenengnya, dengan hurufnya. Shot, lam. Nah, sing terakhir niku tak. Aki delok ndek kitab. Salat iku lak telu hurufe telu. Shot, lam, tak. Salat. Tak maknanya apa? Ta'aruf fillah. Kenal nang sing gawe urip. Kenal nang sing gawe urip. Kula jenengan kok gelem salat, iku berarti tilpun-tilpunan, kontak, medayoh, kenal ambek sing gawe urip.
terus dawuh Kanjeng Nabi ta'arrafillah firraha ya'rifka fisiddah. Maknane kenalo, kontako, WA-o, tilpuno ambek Gusti Allah di saat kamu senang, di saat kamu lancar, di saat kamu ada, di saat kamu ono sing digawe, di saat kamu gak ada masalah, tilpuno terus, aja sampai lali 5 waktu. Ya'rifka fisiddah, Allah akan selalu ngontak, nilpun kamu, menghubungi kamu di saat kamu fisidah, di saat kamu menghadapi kesulitan. Nah, iki. Jadi waktu longgar, ojo sampai sembrono, ojo sampai lali. Engko lek kula jenengan gak sembrono, gak lali, di suatu saat wong jenenge pentile ban niku ceritane napa? Muter, kadang dhuwur, kadang lah ya toh. Pentile ban niku cak cope ban niku lho. Cope ban niku kadang nek dhuwur, kadang di nisor, kadang di dhuwur. Saiki penak meneh gurung ngeruh. No. Kadang saiki jeragan meneh iso dadi buruh. Lah saiki buruh, kadang meneh iso dadi jeragan, apa dirabi mek jeragane. Aku gak repot-repot wis, gak golek wong liya. Lah ya apa yu? Ya sampane tak rabi dhewe wae. Ceritanya hidup ini ngoten, kadang di bawah, kadang di atas, kadang di atas, kadang di bawah. Ngoten. Ya'rifka fisidah, Allah akan mengenalmu, menghubungimu, nilpun kamu, memperhatikan kamu fisidah di saat kamu sulit, di saat kamu kepepet, di saat kamu menghadapi masalah, di saat kamu menghadapi problem, menghadapi rawat, akan dibantu oleh Allah, akan dipantau oleh Gusti Allah. Lah iki maknane tak mila critane urip berarti ana ndek huruf telu iku mang. Shot, lam, tak sing diunekno dadi so. Sing kula aturaken mreteli huruf memang paham ta jenengan? Paham nggih? Nah, saunun dijaga. Huruf sing pertama artinya dijaga. Saunun. Huruf yang kedua lam, lutfun, perilaku, hati, pikiran akan ditemukan dengan orang yang lemah lembut. Pikiran, hati, perilaku akan selalu lemah lembut, duwe welas asih, ora kaku, sak emosi-emosine sik sabar, sak kereng-kerenge sik duwe tepo slira, sak kereng-kerenge sik duwe batas. Oleh terus ya apa Kang? Dilu iki mekan. Ya wis gak apa-apa. Ya wis liwat to lho ya, marundang tak tutup. Liwat. Lho sik oleh sikan. Sik oleh. Diluke lho ya, ya masih diluke sik oleh ya. Yo lha sik duwe welas. Lah, kula jenengan lek gelem salat niku kok ana wong sing kuwaku sing gak tahu salat, memandang kula jenengan duwe rasa welas, dibuka nombek Gusti Allah waktu menghadapi orang yang salat. Dah dek kono. Mula niku nun sewu. Waktu Kanjeng Raden Said Sunan Kalijaga. Waktu Kanjeng Raden Said Sunan Kalijaga macul lemah jeluk. Paculane diangkat bar dek kono dadi emas. Adipati Demak waktu niku memang sifatnya kedonyan. Gak tahu sholat, gak kenal pangeran. Ya, delok paculane Raden Said jelek, loh kok emas? Kurang sampean Adipati. Loh lek ono pacul maneh jelek emas maneh. Kurang. Pacul maneh jelek emas kurang. Angger paculan siji loro sak teruse emas kabeh. Singkalane paculane lemai kerukane niku emas kabeh. Kurang, wis gak iso nggawa aku. Baru sadar, mari gak iso nggawa sadar. Sik ta, iki wong opo iki? Lah, mulai wis. Iki kok cara lawang ngono kae dibuka selambune. Sik, iki kudu wong sembarangan. Macul sak macul kok dadi emas.
mulai wis lho wong aku gak tau kenal pangeran kepethuk wali kepethuk wong sing ahli salat lembut ora iki kok kudu wong sembarangan kudu wong sembarangan tak takonane jenengan sinten anu sapa pun kula kepengin meguru teng jenengan lah wis mulai buka maneh ya napa syarate tinggalen keratonmu tinggalan kerajaanmu tinggalan kendaraanmu tinggalan donyamu lek siap meguru nang aku engko iso kaya aku ngaten sehingga Syekh Adipati Demak niki menyerahkan dirinya menjadi murid Sayyid Syekh Sunan Kalijaga Raden Said sing makame dadi Syekh Pandan Aran niku ceritane ngoten niku wong kuwaku oh Syekh Pandan Aran niku gak kena anu titik tempat oh nggih wonge sakti tapi barang wis ngenek ngedepi wong sing ahli salat kebuka jadilan apike pun saiki balik waktu salat iku ana 5 awalu waktu dhuhri kawitane waktu dhuhur iku zawalu samsi lek wis rengenge wis jejeg ana dhuwur dadi kapan pokoke lek kapan wesi iku didekno dek iki kok pas nggih gak ono bayangan rono berarti wis manjing dhuwur kula jenengan kok ana di Tegalan yu kula jenengan kok pas ana di Komplangan cak kis beduk apa durung ya gampang ya apa golek jotik sing lurus dekno dek ana bayangan apa gano rono gak ono ayang-ayang pas jejeg bayangane muter nih kayu tok iku mang berarti wis manjing dhuwur iku mek tengerane ngono tok niku ilmu srengenge sing digawe patokane manjinge waktu salat akhirnya sampai kapan wa akhiruhu utawi akhire dhuhur iku masiru dilisaiin dadine ayang-ayangane suwiji-wiji mislahu ing sepadane sayin ghaira dzillil istiwa'i kang sakliyane ayang-ayangane waktu beduk wis lah sing akhire sampai kapan enteke lek nek kapan barang iki mang wesi utawa kayu mang sampean dekno ana bayangan bar mari ngono ngadeke anu dawane kayu iki mang sakilan bayangane kok ya sakilan habis waktu dhuhur berarti apa panjang bayangan dengan panjang barang podo sama niki entek waktu dhuhur nggih dadi waktu dhuhur sudah habis berakhir dan saya para jamaah sedaya waktu salat iku bagi telu ana waktu fadilah ana waktu ikhtiar ana waktu karohah moh anu waktu tahrim waktu haram waktu fadilah waktu sing utama iki apa waktu sing luar biasa doane diijabahi baru tokone sik tas buka barange juangkep kabeh lho ya ta toko lek tas buka niku mesti barange jangkep lek kate tutup berarti barange wis kate entek ngono kita lan tuku rujak pas kate maghrib kira-kira sing dirujak apa ya drijine wonge wong kano sing diurisi kari cowek uleg-uleg tok wis gak ono apa-apa gak mboten enten napa-napa yo nggih pun saentene iki mek enten lontong kali menjes tok nggih pun mari kari lan purun mari goleki lho niki mboten enten kacange kantun napa kantun uyah mbek terasi tok nggih pun barang kate anu lho terus entek karo uyah itu lho ngapunten yo kantun uyah kali lombok tok nggih pun ora ngono terakhir kali apa kari banyune tok ya lek kanthi tutup iku mesti sembarang entek salat nggih ngoten lek kula jenengan selalu menjalani di akhir wis kate entek maka keutamaan
akan habis. Kapan waktu utama fadilah? Mulai awal mancing dur gang titik 5 menit langsung sholat. Nah niki waktu utama. Sampai kapan? Sampai jam 2. Setelah jam 2 iki masuk waktu ikhtiar. Sampai iki waktu ikhtiar. Jam 2 iki sampai waktu ikhtiar. Sampai kapan? Sampai mancing atau masuk ke waktu apabila dibuat menjalani sholat, dibuat wudhu, dibuat berpakaian suci, gak cukup. Saking mepete. Dike wudhu gak cukup, dike sholat gak cukup, ganti pakaian gak cukup. Coba petaya apa kesusu kaya apa wis gak cukup, gak nututi. Ikulah jenenge waktu tahrim. Waktu sudah diharamkan menjalani sholat. Jadi waktu iku ana telu, ana waktu fadilah yaiku di awal waktu, ana waktu ikhtiar yaiku waktu wis ngambang tapi sik oleh nglakoni, sik oleh jam 2 kan sik oleh lek dohor. Ana waktu tahrim diharamkan. Iku wis mepet. Cara wis speaker di masjid wis muni assalatu wassalamu alaik niku lho. Nah ya wis asar muni, mari asar muni assalatu wassalamu alaik, didelok jam piro? Jam 4. Lho kok wis assalatu wassalamu alaik? Berarti sing nyetel pengeras nglindur. Oh jam 4 kok selawatan. Ayo iki ngantuk jenenge sing nyetel ngantuk. Ya setengah 6 karena assalatu wassalamu alaik toh setengah 6 lah niku sampean gawe adus, sampean gawe wudu, sampean gawe pakaian terus gawe salat jelas tidak cukup. Tidak cukup. Sampean salat model apa? Tetep gak cukup. Personel langsung lebokno 5 tetep gak cukup. Oh, bismillah. Bismillah. Tetep gak cukup. Gak cukup. Ujung-ujungnya gak cukup. Waduh gak cukup, gak nutut. Iya jane gak nutut. Dah ya dah. Pakaian sing suci, wudu dhisik, adus dhisik, terus salat gak cukup. Waktu sakmono iku. Ya. Ben niku jenenge waktu tahrim, waktu diharamkan. Mula ayo belajar salat awal waktu. Nggih, nun sewu para jamaah sedaya tak duduhi titik ae fadilahe wong salat awal waktu. Wong lek kebiasaane salat awal waktu niku kok cara bentenge pagere awak-awakane iki diparingi pager sing ampuh luar biasa. Wong lek kebiasaane salat awal waktu nggih, kebiasaan salat awal waktu niku dikei perlindungan sing ampuh sing luar biasa. Gak gampang dikisruh, gak gampang diganggu. Tenang, sampean buktekno lek gak percaya. Lho lah anu niku Gus. Napa lan jenengan niku lek malam Selasa iku. Nah, pemun durung protes tak protes dhisik. Lan jenengan niku lek malam Selasa iku. Lah kok ngaji dhisik? Mau Mbang Isake jam 8:30. Lah hubung durung tak disi tak disi ya lho niku ya napa lek nek kapan sakderenge salat kok ana perkara sing sifate wajib padha wajibe mongko saged diundur sakmarine ngaji. Nah kan thalabul ilmi hukume wajib, thalabul ilmi hukume wajib berarti ya apa boleh membelakang apa ngundur salat berjamaah tapi syarat kudu sing diutamakno iki barang wajib. Ustaz sampean ya ngono. Dur asar gak segera salat. Apa nutukno cendil-cendil. Nutukno percil-percil anggene muruki TPN qiraati muruk apa dikene nggih metode apa? Iqra. Metode qiraati, metode iqra. Lah engko jam 4 baru rampung jak salat tidak apa-apa.
Soalnya muru Al-Quran niku hukumnya juga wajib. Belajar Al-Quran hukumnya wajib. Jenengan lek nek kapan anak-anak putra-putra niki dijuarno ae. Lho yo arek iki sampean juarno ae wae ngaji kok gak ngaji, gak belajar Quran niki sing kedosan wong tuwa ya babais ngaji karep mulih gak ngaji yo karep mulih lho dosa sampean kedosan sampean. Dadi ya apa kongkon dibandani dibiayai ayo lek sampean gelem ngaji tak sangoni lho kudu ngono Mas ya dipikine cedhek kari mlangkah tok sangono lak budal ngono sangono yo nggih ta yo cekne seneng ngono yane seneng lho ya ngono ta rek sampean yo sampean kesenian gak apa-apa ngene sik seneng kok wae ngaji tinggalen keseniane ganti ngaji ya rek yo wae ngaji dekek sik sungune iku mang keranjange cantolno sungune ringkesen ngaji ngono nggih no engko kok gak majine wis prei ya candak maneh ngono lho iya rek sampean lek iso ngono hebat sampean ngalor ngidul ngetan ngulon oyong-oyong sungu ae Yungu ya sungu tapi lek wae ngaji aja sampe prei hebat ngono imbang dadine wae salat kok mari sembayang anu aneh ngono ya ala aneh ngono ya lek jamaah kula wis ngeten iki ya ora kaku-kaku nemen ya ora flek ya ora anu nemen ya wis ayo padha dilakoni wae sembayang wae ngaji ya ngaji wis ngono ae wis kok wayahe Jackson ya ayo turu wis ngono ae kula terusaken wa walu waqtil asri saiki kawitane waktu asar iku ida sora nalikane dadi apa dilu kulisaiin ayang-ayangane suwi-wici mislahu ing sepadane sek dadine wazadalan nambahi dadi tambah apa waktu qalilan halis titik wa akhiruhu tai akhire waktu asar iku ghurubus samsi surupe srengenge pun saiki waktu asar itu kapan waktu asar niku pokoke barang iki mang misale 10 cm bayangane padha 10 cm maka disitulah masuk waktu asar. Tapi sakniki wis penak saiki wis ana jam terus tuku sing jam sing ana angkane niku jam apa jenenge digital iku lek wis manjing muni dhewe niki lek manjing muni dhewe wis penak lek niku wisan wis penak wis setelan kabeh wis padha ambek sakniki jenengan ibu-ibu ayo ibu-ibu sing muda-muda yo ibu-ibu muda lho sampean takoni iso bedakno kunir ambek lho ya kunir ambek temulawak bingung ibu-ibu muda bedakno kunci ambek kencur bingung iya aku tahu mantun pengaosan diampirno alumni anjene sik tas manten anyar ditatakno mangan wah digaekno krawonan masalah barang mari mangan krawonan waing tok lho pancene kudu kencur sing digawe wis waing bengel gak karu-karuan rasane anjene kudu kencur anjene iki mang opo sik kon gerus iki mang opo kok iso dadi iso krawonan kongslet ini iki ibu-ibu muda sing gak ngerti bumbu lah sekarang wis disawisi apa bumbu dadi lha gitu wis bungkusan wis kari sur kari ngono tok kari nyuntek ngono tok kurang asin tambahi uyah kurang gula tambahi gula kurang banyu tambahi banyu wis kari ngono tok
Wis kurang asin, kurang legi, kurang banyu ngono tok. Rata-rata kurang isine pancene. Nah, iya udek gak kena isine. Para jamaah sedaya saniki niki pun penak. Kantun kula jenengan wis dipenakno kali Gusti Allah, wis kari manute kari nglakoni wis penak hari manjing muni dhewe. Takmire lunga muni dhewe. Takmire lunga manjinge muni dhewe anjene wis otomatis ya muni dhewe. Jemblang kana sing ringkesi ya otomatis ilang dhewe. Ngono. Wis serba otomatis kok iki. Mik ilang dhewe anjene otomatis kok. Para jamaah sedaya mekaten pengaosan wonten ing dalu niki ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi dadi ilmu sing manfaat. Samanten ngeri halaman 23 mengke bulan ngajeng sing kita bahas wa awalu waktul apa iki? Maghrib. Nah, madu dhuhur sampun, waktu asar sampun. Saniki Mbak mari ngono mungkin pertemuan malih sing kita bahas kawitane waktu maghrib karo bagian-bagian waktu maghrib, karena maghrib itu waktu yang paling cepat, waktu yang paling singkat. Dan malih mengki kula aturaken kenapa yang dibaik sing dikepatokan waktu salat itu kok matahari. Dan matahari iki mungkin nek sak donya iki wis gak ono wong gelem sembayang, matahari sudah tidak berguna lagi, maka akan berhenti dari tugas-tugasnya. Mungkin iki ngoten ceritane, mungkin insyaallah kula critakaken di bulan depan lek perpun dikersakaken pertemuan pengaosan malih. Para hadirin, para bapak ibu, para jamaah sedaya, mugi-mugi sik saderenge kula tutup doa, kula aturaken dhateng pengurus dan informasi utawi keuangan ingkang badhe dipun aturaken. Monggo.